Iya, ini lama sekali. Tapi memang untuk tahun-tahun ini lagu ini dijadikan viral kembali ya. Ada Gulu Pedot, ada Bokong Semo, dan lain sebagainya. Yang minta lagu Gulu Pedot Campursari semoga berbahagia dan silahkan langsung maju ke depan ditemani ya untuk artisnya yang membawain lagu ini. Kuya akan mendampinginya dengan artis cantik Gandes Ayu Amanda saja. Gulu Pedot, yo. Ayo penglaris, penglaris, penglaris. Ayo. Gandes Ayu. Dudu watu yang cilik arane pasir. Watu kambang keli ana ing pinggir. Buru ketemu aku wis kadok naksir. Kelincutan kaya wong lara pikir. Kelopo kuwi arane jago. Wis gari dipara dadi pitu. Saben dino aku ora bisa turu. Kangen diko ngomong ora gawe. Gegar nggih. Jam 09.00 punjul kok urung metu 2000 can. Gegar iki. Areng-areng bakar gedang nganggo geni nganti kering awakku iki mikiri. Gedang raja sak tundun dikendhal codot timbang wurung aluweng guluku pedhot. Godhong sawi diurep karo kelapa. Ati iki sunipun kanggo riko. Gedang raja santundun diparet nili. Ira percaya badan dojoi. Nyoba ngenteni jeluju maning. Matur suwun. Oh durung. Iya. Aduh watu yen cilik arane pasir. Watu kambang keli ana ing pinggir. Buru ketemu aku wis kadok naksir. Kelincutan kaya wong lara pikir. Kelopo kuwi arane Jeluk dipara dadi pitu. saben dino aku ora bisa turu. Mriko ngomong ora gaweku. Gandes Ayu. Urung wayahe engko sedelok maneh. Areng-areng bakar gedang nganggo geni nganti kering awakku iki mikiri. Gedang raja satutun dipangan codot timbang wurung aluweng guluku pedhot. Godhong sawi diurep karo kelapa. Ati iki sunipun kanggo riko. Gedang raja santundun diparet nili. Ira percaya badan dodo iki. Timbang wurung aluweng guluku pedhot. Ira percaya badan dodo iki. Timbang wurung aluweng guluku pedhot. Ira percaya badan dodo iki. Ngene sih. Tulisan iki jeluju apa gelugu? Geluku Oh, apa gelugu salah lah. maca? Lah mau